kuwi ngawur wae. Kuwi ibu-ibu ki diwajibke ngenehi mimi putrane ki 6 sasi sing jenenge ASI eksklusif. Nah, eksklusif. Kuwi eksklusif. Eksklusif. Iya, iya. Iya. Kuwi 6 sasi kudune dimimin bocah. Kuwi apik. Susu ning motor apik. Apik. Ora susu sing apik ya ning dodo. Susu ning motor ya ora mungkin. Kowe malah wingi ora ngerti kowe ning bareng kono ana kedadean. Apa? Cah SMA entuk rondo tuwa ning sugih. Oh. Sing cah SMA seneng to? Wah, entuk rondo tuwa randane mati entuk warisan wong sugih randane. Sing mati cah lanange sing cah SMA. Mati. Lho jare sing rondone mati. Sing jebulane sing mati sing lanang. Lho kok iso ngono kuwi? Entuk susu kedaluwarsa kuwi ya Mas. Kowe omong amu. Ya ora padha wae. Nek nyanyi niat nyanyi. Engko nyanyi. Eh? Nek nyanyi engko sih. Iso apa kowe nyanyi? Iso. Halo. Iki ana musike bareng lho. Iya. Iki iso kowe nyanyi? Iso. Jajal kowe apa mau iso nyanyi lagune apa? Sakarepe. Ora ana urung ana sing ngarang lagu judule sakarepe kuwi. Aku sing ngarang. Lagune piye? Nek kowe ora iso oh, lagu kok sakarepe nek ora iso lagune wis live. Siapa? Westlife. Lagu barat lho. Westlife iki. Westlife. Kowe ngerti klepe Westlife ora? Ngerti lho. Nah, sing kok Inggris iki dah. Oh. Sing judule My Book. My Book piye? My Book lagi ah. My Book lagi. My Book. Lagi. Aduh. Kowe mabuk. Lah iki ajur tenan sumpah iki. Mabuk. Kowe ora ade ora nyanyi kok sing nyanyi yo dhewe. Ana dhewe. Ah ya nek pancen kuwi kaya ngono, iki aku mung kepengin ketemu kowe. Asli pengen ketemu. Nyapa? Moga wis tak kadang-kadang pirang-pirang dina iki. Iki ngene, tulung iki, tulung diusahakno. Iya. Kowe wingetan rak marana nggonku. Heeh. Utang dhuwit 50.000. Ah iya. Nah, iki pumpung bojoku kuwi njaluk TV sing merek Kubota. Merek kok Kubota iki? TV po diesel kuwi. TV. Ngawur weh. TV iki ora ana merek Kubota. Anane TV iki mereke Nokia. Ini omongane malah celeneh kowe nek kalah. Kowe celeneh. Wong ono. Kene muni TV merek Kubota salah re malah Nokia. Kok oh, ber Nokia ra terus ceria. Ceria ki Daihatsu. Gede nyok wis ora urusan ya sekali-sekali junior ngantem senior bintang modern awang tuwa ki playune ning ndi ngono lho mulo nek kowe pengen awet urip apa meneh kowe karo aku rak wong Islam meneh contoh karo piyayi kene digalakno gone sembahyang nomor 1 kuwi nomor 1 gunane apa digawe masjid gede-gede ora ana sing do sembahyang ya kan itu kewajibane wong Islam arkanu islami kom satun apa kuwi wong sing ngrasuk agama Islam kudu iso nglakoni 5 perkara jidat rolat lukat paksa moji iki apa kuwi kok angel siji maca syahadat loro nglakoni salat telu nglakoni yakat papat poso moji munggah kaji kalamun kuwasa iki iki tenan mulo kowe mumpung isih urip ayo do nglakoni barang kebecikan bapak kiai wis ngendikake kulo nafsi dai kotul maut sing tegese lali lali lho kok lali piye to kowe iki tak kandhani kowe wong tuwa sing isih mulang sarak ngono ta piye kulo nafsi dekatul maut maut ki mati nafsi ki nafas mula titahing Gusti sing sak lumahing bumi kurping langit sing kedunungan nafas mestok bakal mati mula kowe mumpung isih urip ngamalo sing akeh iya to sedekah sing akeh contone kaya Pak Kaji sapa ngerti kok sak bubare nanggap ketoprak diparingi lancar ning gone golek rezeki adoh saka bilaine diparingi panjang yuswa amin aku dhewe kaya ngono sing jenenge ngono sowan Pak Kaji iki nek aku diparingi amplop aku yo mikir masih banyak janda-janda tua yang tidak terurus isih akeh yatim piatu sing ora digagas engko nek aku diparingi duit Pak Kaji tak keke kepada yang berhak semua itu yatim piatu janda tua wes jompo sapa kowe Pak yatim piatu ndi pokoke anger aku diparingi duit Pak Kaji tak keke sing berhak lah sing berhak bojoku
Lho kok iso bojoku? Bojoku ya yatim piatu ya ora di bapak ora di mbok. Nek tuwek iki jenenge ra yatim piatu. Yang berhak rumahku panti asuhan di yatim piatu ndire yang berhak bojoku. Jaluk disambelke dirauke rai apa ora dikake bojoku. Iya, ya pancen kuwi hasil keringat dari wong lanang jare payah kudu diwenehke wong wedok. Iya, iya. Nek ya ngene. Nek pancen wong diutang ra kudu nyaur. Oh, kuwi kewajiban. Iki mergo ya kuwi tak kandhake bojoku jaluk TV sing merek iku buta. Wis ngono merek Sony Ericsson wae kuwi sing ruweh apa. Ora suwek lambemu lho. Utangmu lho. Jam 09.00 engko tak sauri. Jam 09.00 tet bayar. Tet. Wae. Kudu kowe teko jam 09.00 tit tak bayar. Bayar. Ning nek kliwat jam 09.00 ilang. Sik iki aturan kondi ya. Aturanku. Aturan mbayar utang kok nganggo ngono. Aku sago kepengin bali ora dite. Kurang jam 09.00 enteni. Heeh. Jam 09.00 tet bayar. Heeh. Kliwat jam 09.00 ilang. Ilang. Wah, engko berarti